Ana wong korupsi kae sing disalahno ya setan. Padahal srepes sak seteng gepeng setan sama sekali nggak ikut menikmati hasil korupsinya. Tapi sing disalah-salahno ene wong mendem kae jere ya gara-gara padahal setan iki sak tetes lho ora melok ngombe. Blas. Ene wong zina kae jere ya gara-gara padahal setan babar pisan ora metingkring. Ya ora melok kok. Setan ini cuma bisiki tok. Alladzi yuwaswisu fi. Nah, setan ini mek ojo-ojo tok. Nah mendem, gak mendem rawani, ora lanang, cah lanang kok rawani mendem. Terus wonge lah kok mendem tenan. Ngono ku setan nemu, yes, berhasil. Ndekne gak melok mendem blas, gak melok. Tapi dadi tersangka. Ya ngesakno to. Cake. Lah iya aku mikir angen-angene mek ngono tok ndek iki saleh mek ujug-ujug tok. Tapi dadi tersangka. Kayak nek wong korupsi oleh miliaran triliunan. Setan yo mek ayo ndang dikorupsi aman-aman. Wis to Pak Lurah, aman-aman Pak Lurah. Ngono Pak Lurah. Umpamane niku. Alah aman-aman Pak Lurah. Ra nek sing ngerti, ra nek sing ngerti. Wong bantuan desa wis nonggone tangane pemerintah desa kok wis to sampean apa jare sampean iki dhuwit iki malah dianggap aku setane iki contoh yu lek setan iki mek ngono tok bisiki tok ning Pak Lurah mek bisiki wis to Pak Lurah wis dhuwit iki apa jare sampean wis perangkat-perangkat iki manut sampean kabeh. Apa maneh masyarakat ora enek sing ngerti wis to apa jare sampean. Aman. Kapan maneh mumpung sampean sik dadi lurah. Engko lek sampean wis gak dadi lurah, ora enek kesempatan ngene iki. Lah kok akhirnya Pak Lurah bertindak tenan. Setan mau yes berhasil. Setan itu gak melu ngrasakno babar pisan. Ngono. Kula namung contoh Pak Lurah. Loh, yuk sekaligus ngelingne. Soalnya saiki wis kathah lurah sing nganggo rompi warna oranye. Dana desa niku lho Pak Lurah, peruntukannya apa saja, kudu jelas. Kadang-kadang lurah lho gak ero, gak melu-melu. Sing nakal iku perangkate, anak buahe. Kadang-kadang. Loh. Contohnya penyaluran PKH, BLT, contoh niku misale. Contoh. Ayo ora trimo ngadeg ayo. Wong aku nggih contoh. Lho Pak Lurah kadang-kadang mboten nderek orang ngerti kok. Sing nakal malah perangkate anak buahe. Tapi apa-apano penanggung jawabnya kan Pak Lurah, wong Pak Lurah ya tanda tangan. Lho kuwi masalahe Pak Lurah. Pertanyaane lurahe oleh pirang persen kan kuwi pertanyaane. Lho kula ngelingne kula. Ya genten ngelingne make nek kula salah nggih Pak Lurah sing negur ngelingne kula. Ngono lho, Bu. Kok mbok keploki. Pak Lurah ngapunten, kuwi sing arep-arep tapi ra entuk jatah ya kuwi wonge. Kowe ora usah gatekke Pak Lurah, ora usah gatekke wong biyen ora milih sampean kok. Kale wonge kale kudung. Ayo kae lho wonge lho kae lho. Pak Lurah mboten ngoten pikirane. Mbok biyen milih, biyen ora milih beliau, namanya demokrasi. Saiki warga ya dipadakno nggih Pak Lurah nggih. Kok guyu to Pak Lurah? Pak Lurah ora mikir ngono iku mbah sampeyan biyen milih beliau, mbah ora ndukung beliau, wis ora dipikir mbah Pak Lurah. Wong kabeh wargane demokrasi selesai. Sing dipikirke piye bangun ngepeh iki lebih maju piye masyarakate sejahtera ngono ora ketinggalan karo desa-desa liyane ngono ku lho Bu senenge nek dilem ya ngono kuwi Pak Lurah ngoten niku wes terus sampean ki yo ngono kok iso jame cepot barange. Astagfirullahaladzim.
Wes niku, dadi mikir pendidikan niku mikir nasibe agama. Nomor loro, mikir pendidikan berarti mikir nasibe negara. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, negara niku lho sampean ki rada lucu, rada aneh. Negara Indonesia ki negara paling sugih lho sak donya asline kalau kekayaan alam. Ora ana negara sing kaya Indonesia. Di dunia ini nggak ada negara seindah Indonesia. Wong-wong luar negeri ini kudu iri karo Indonesia. Sampai wong Arab ini ngarani Indonesia ku bid'atun minal jannah, cuwilane swarga, saking indahnya. Orang bilang tanah kita tanah surga. Ya sing penak ora kata tongkat kayu ngono. Dan batu jadi tanaman dong jajal wae. Kayu dincepno lho. Ini gak ning Indonesia mosok enek ngono. Sampeyan tak kandhani. Ndak ada negara seindah Indonesia. Ribuan pulau, suku, budaya, adat istiadat, tradisi macam-macam. Paling indah Indonesia ini. Kekayaan alamnya paling banyak dan paling melimpah. Tapi aneh, kok sek melarat, utangnya kok akeh Pak Lurah. Cobi, kayu aneh toh. Wong negara niki kaya dengan sumber alam, sugih asline, tapi utangnya lho, kok sak pirang-pirang. Ngono ku yo ora kok rakyate tok sing seneng utang, sampai tekan dhuwur-dhuwuran iki hobine yo utang. Lho nggih napa mboten? Padahal kekayaan alam kita itu Masya Allah. Nah iki mergo napa to? Pendidikan, balike nggih ten ngene pendidikan, Bu. Saiki tak ceritani. Indonesia ini negara paling indah. Hutan Indonesia adalah paru-parunya dunia. Menungso niki butuh ambekan sing dihirup oksigen. Lah produksi oksigen itu di tumbuh-tumbuhan, tanaman. Lah itu paling banyak itu dari hutan Indonesia di dunia ini. Sayang sekarang banyak hutan-hutan yang sudah gundul, kayune ditebangi, termasuk Nganjuk, Bojonegoro parah. Ya nemen wong tangga. Ya gara-garane wong-wong iki do salah ngamalno wiritan. Wong ambek kiyaine iki dikai wiritan kon ngamalno ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Nek maca ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu. Karepe iki ya hayyu ya qayyum macane ya kayuku ya kayumu. Akhire ya entek kayune. Aja nyalahno sapa-sapa nek saiki nanti banjir, tanah longsor. Nah wong hutane gundul, penyerap air, penahan gerakan tanah ora enek. Wong do gundul. Ya Allah, gunung Indonesia pakune bumi. Bumi ki mangkon nang dhuwur segara Bu asline Bu. Goyang bumi ki ora kenek dinggoni wong. Dipaku supaya anteng. Lah pakune gunung paling kathah ten Indonesia. Indonesia ini negara paling hebat. Halo? Lautan Indonesia adalah lautan paling indah di seluruh dunia. Ini enek saya ngomong laut paling indah itu laut Atlantik, laut Pasifik, niku salah. Masih lebih indah lautan Indonesia. Kok bisa? Ya, karena di seluruh dunia tidak ada lautan yang ditunggui Nyi Roro Kidul kecuali Indonesia. Loh, apa yang ada di dunia ini Indonesia ada. Kalau di Indonesia nggak ada, berarti ning donya ki ra enek. Wis ngono ae gampangane. Kapan ning donya iki enek? Indonesia duwe. Apa wong Australia membangga-banggakan? Kita punya binatang khas namanya kanguru. Indonesia yang duwe rumangsane ra duwe kanguru. Moro ana kebun binatang kae.
Nggih. Komodo yang duwe, onta katanya binatang gurun pasir. Indonesia juga punya onta. Halo? Wong Arab ini membangga-banggakan ada tanaman dan buah mereka yang disebut dalam Al-Quran. Wattini wazzaitun. Buah tin, buah zaitun, itu buah yang ada di Arab. Rumangsane Indonesia ran duwe. Buah tin di Indonesia bisa tumbuh, zaitun di Indonesia juga tumbuh, dan Indonesia lebih kaya. Bukan cuma wattini wazzaitun, wacipluani, wal juweti, wal keresi, wasawoi, wal katesi. Ora enek negara kaya Indonesia iki. Lengkap. Lah saiki tambang lho, hasil bumi, tambang-tambang paling banyak Indonesia, semuanya ada. Mulai besi, nikel, timah, tembaga, batu bara, emas, minyak dan gas bumi. Lengkap Indonesia ini. Lha iki rungokno to sayang. Lah ini karena lemahnya pendidikan kita, sehingga ngapunten yang punya kita tapi yang mengolah orang asing, sehingga yang mendapatkan keuntungan besar malah orang asing. Kitanya ya hanya mendapatkan cipratan-cipratan sedikit aja. Ngono lho. Kenapa? Ya karena kita nggak mampu. Iki balike nang pendidikan. Mulane ngapunten, mikir pendidikan berarti mikir nasibnya negara. Kalau sampean ki wajib lho Bu mencintai negara iki. Mulane Mbah Hasyim Asy'ari dawuh hubbul waton minal iman. Cinta negara, cinta tanah air itu bagian dari iman. Karena negara ini tempat kita berancek-ancek. Ancek-ancek iki bahasa Indonesiane apa? Berngadeg ya wis sak karepmu. Malah berngadeg. Lah iya, karena negara ini kan tempat kita menghirup udara, tempat kita meminum air, tempat kita makan, tempat kita sujud, tempat kita ibadah, tempat kita menjalani kehidupan dunia, dan insya Allah tempat di mana jasad kita akan dikebumikan. Lo mencintai negara ini wajib, wajib. Sopo apa yang ganggu negarane awak dewe, kita pertahankan sampai titik darah penghabisan. Ngono. Mbah dirungokne mbah ora ngene iki aku tiwas petentengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'du. Ulama anal ajilla, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, pejabat pemerintah lan tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan sedaya ingkang kita hormati.
Kepala TPQ dan Madrasah Diniyah saha Ustadz Ustadzah lan pengurusipun ingkang kita hormati Bapak Ibu Wali Santri ingkang minulya, sahabat-sahabat Banser, adik-adik santri ingkang kita tresnani, ibu-ibu, bapak-bapak, sedaya jamaah ingkang sanget kula hormati rahimakumullah. Nyuwun ikhlase panjenengan maos suratul Fatihah, niat ndonga nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah, mugi-mugi TPQ lan Madrasah Diniyah Miftahul Ulum ngepeh sageta dados lembaga pendidikan ingkang maslahah manfaah lan barokah, mugi saged istiqomah ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi santri-santri ingkang ngaji wonten TPQ lan Madrasah Diniyah Miftahul Ulum niki dadosa generasi yang Qur'ani, dadosa generasi yang sholihin sholihat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah, monggo angen-angen dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa mawalah wa aliman wa muta'alliman. Donya iki dilaknati Gusti Allah, tegese ditebihaken saking rahmate Gusti Allah. Donya niki digethingi Gusti Allah. Napa mawon sing dadi isine donya ya digethingi Gusti Allah. Sinten mawon sing uripe mok ngurusi donya sak isine nggih katut digethingi Gusti Allah. Isine donya sing boten digethingi Gusti Allah niku namung kalih. Isine donya sing disenengi Gusti Allah niku namung kalih. Liyane kalih niki sedaya digethingi Gusti Allah. Napa isine donya sing boten digethingi Allah? Pertama, zikrullah, zikir dateng Gusti Allah. Waktu, tenaga, pikiran, bondo donya, napa mawon kegiatan sing wonten hubungane kalih zikir. Nek boten enten hubungane karo zikir, nggih digethingi Gusti Allah. Pancen wong ahli zikir niku istimewa. Gusti Allah piyambak sing jamin, ana jalisu man dzakarani. Aku selalu ndampingi wong sing zikir marang aku. Berarti wong sing zikir niku terhubung terus kalian Gusti Allah. Mesti mulya soale sambung terus kalian Gusti Allah. Wong nek ahli zikir niku ora bakal ino, ora bakal keleleran.
mergo terhubung terus karo Gusti Allah. Ngeten kula paringi contoh. Ana banyu bening. Niku nek diwadahi kendi, didol mboten payu, mergo mereke merek kendi. Tapi banyu bening diwadahi botol terus diparingi merek Anza Water. Umpamane kok malah larang mergo merek ke sae. Lah panjenengan ki yo beto barang bening napa niku roh. Wis gampangane jenengan niku nggadah barang bening ambekan. Nek mboten diparingi merek nggih mboten payu. Nek mereke elek murah, tapi lek jenengan paringi merek sing sae larang uripe jenengan. Lah merek sing sae niku napa? Nggih merek sing ora iso rusak. Kapan ijek iso rusak berarti dereng sae. Lah sing ora iso rusak napa? Namung setunggal. Nggih menika Gusti Allah. Kullu man 'alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Napa maon lumahe bumi kurepe langit mesti bakal sirna, rusak kejaba mung Gusti Allah. Mula jenengan nek uripe pengen larang mlebu metune ambekan paringono merek Allah, Allah, Allah. Mlebune ambekan diparingi merek Allah, metune ambekan ya diparingi merek Allah. Nyedot ambekan srut Allah, ngetokne ambekan srot Allah, nyedot meneh srut Allah, ngetokne meneh srot Allah, srut srot Allah, Allah, srut srot Allah, Allah, srut srot Allah, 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 Allah. Larang uripe sampean. Soale ngapunten, uripe wong ngepeh kuwi kaya plastik. Plastik kuwi kapan jero sik ana isine jajan, mulya ngalor ngidul dicangking wong. Tapi nek jajane wis entek plastike, nasibmu yo ngono kuwi. Sedelok engkas sampean ki ape digewakno pundi kuburane mriki pundi? Arahe mawon arahe. Ah mriko heeh. Sabar nggih mrikone gentosan. Gek menawi Pak Lurah ngersakaken tindak riyen nggih monggo. Wong ngoten mawon. Lho sampean ki ape diguwak rono wis dadi panganane set. Nggih napa mboten? Lah nek mboten diparingi merek sing apik guwak uripe sampean. Mula yen pengen mereke apik, pengen regane larang, pengen mulya donya akhirat kudu terhubung terus karo Gusti Allah. Carane uripe paringi merek zikrullah. Nomor kalih isine donya sing disenengi Allah, sing boten digedhingi Allah niku aliman wa muta'alliman. Aliman niku tegese wong alim, wong sing pinter, wong sing duwe ilmu. Gampangane wong sing iso ngaji pun. Wa muta'alliman, nek muta'alliman niku wong sing ora iso ngaji utawa durung iso ngaji tapi gelem ngaji. Gampangane ringkese omong pendidikan wis. Waktu, tenaga, pikiran, bondo donya utawa kegiatan napa mawon sing wonten hubungane kalian pendidikan. Nggih mung kalih niku isine donya, kegiatan-kegiatan donya sing boten dilaknati Allah. Boten digedhingi Gusti Allah. Isine donya sing disenengi Allah nggih namung kalih niku. Napa mawon sing ana hubungane karo zikir, napa mawon sing ana hubungane karo pendidikan. Saiki ya
ana wong ngepeh lek nyambut gawe ku akas sregep nganti direwangi turu sawah ngemit brambang apa ngemit pari nyambut gawe sregep nyambut gawe akas lah kok cita-citane iki ana hubungan karo zikir cita-citane iki ana hubungan karo nggo biayani pendidikan. Masya Allah setiap tetes keringete wong mau diridani Gusti Allah setiap desah nafase wong mau dadi ibadah setiap derap langkah kakinya bernilai jihad dan berpahala di sisi Allah. Mergo leh polah kerja leh polah nyambut gawe kuwi wonten hubungane karo zikir wonten hubungane karo pendidikan. Lho kok iso dadi ibadah? Ya nggih wong ibadah niku mboten namung tasbih istighfar zikir poso mboten kerja nggih saged dados ibadah. Nyambut gawe niku iso dadi ibadah. Ibadah ora mek muter tasbih tok. Sumiati wer sulastri wer sundari wer sulikah. Ora mek muter tasbih tok, muter tas kresek ya iso dadi ibadah. Ngono Bu. Nggih. Lho, Kanjeng Nabi niku lek nyontoni ngoten. Ora kok peh dadi nabi terus ora gelem kerja. Ming ngibadah akhirat mawon. Mboten. Kanjeng Nabi niku wayahe salat ya salat, wayahe kerja ya ayo to sayang nyaut. Wayahe salat ya wayahe kerja ya sampean mestine ya kudu ngono wayahe wiridan ya wayahe masak ya kudu ngono Bu aja kok mestine wayahe masak sampean moh masak tinggal wiridan nganti bojomu kaliren anakmu keluwen arep salat ora kuat wong lemes wilemu wiridan malah ra entuk ganjaran. Ngono Bu, wayahe maca Quran ya maca, wayahe umbah-umbah ya kudu umbah. Aja kok wayahe mestine umbah-umbah sampean mau ngumbah, mbok tinggal maca Quran. Akhire klambine bojo sampean, klambine anak sampean kotor kabeh, najis kabeh, arep salat ora enek nggo nutup aurat sing suci. Macamu Quran malah rantuk ganjaran. Mulane kula sering mau ngomong tasbih penting. Ayo nyaut tasbih tas kresek yo penting. Surat Waqiah surat Tanah. Lha kowe urusanmu ambek Gusti Allah tok sing mbok pikir. Sing urusan padha menungsane ora dipikir. Allah gak gelem nrimo kok. Ngono. Urusan karo Gusti Allah apik, tapi urusan karo padha menungsane ora dipikir. Allah gak gelem nrimo. Ngitung tasbih, ngitung utang. Tasbihmu tok sing mbok hitung wer, tapi utangmu ra mbok hitung, ra mbok saur. Ra keterima. Soale kadang-kadang ngono ku nek zikiran yo mantep. La illallah. Tapi duwe utang tanggane ora nyaur. Wonten apa mboten? Aku ngerti wonge teko kok. Pokoke wonge saiki kipas-kipas. Wonge rontok lemu pokoke. Gua niku ibadahe ono Bu. Wes. Nyapa to pendidikan kok
dadi penting. Ngene wis. Mikirno pendidikan niku berarti mikirno patang perkara. Mulane pendidikan niku dadi penting. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe agama. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe negara. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe wong tua. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe putra. Nah aku menggatokne sing o. Siji mikir nasibe agama, loro mikir nasibe negara, telu mikir nasibe wong tua, papat mikir nasibe putra. Nah, oh kabeh. Mulane ngene iki ora gampang. Ya pantes wong angel kok. Mikir nasibe pendidikan berarti mikir nasibe agama. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sampean ki wong Indonesia. Mayoritas penduduk Indonesia ki agamane Islam. Biyen Islam ten Indonesia iki meh 90%. Biyen. Lho sakniki kurang dari 80%. Ngoten niku namine bertambah napa berkurang? Nggih, kok ora patek semangat to. Tambah napa sudah? Bertambah apa berkurang? Kalau secara nominal, secara kuantitas, secara jumlah mungkin luweh akeh, tapi prosentasenya kan menurun. Wong biyen meh 90%, saiki kurang dari 80%. Ibu bapak ngeten iki kula sampean kudu prihatin, kudu mikir. Tidak menutup kemungkinan 20 tahun ke depan wong Indonesia sing agamane Islam iki berkurang meneh. 30 tahun ke depan, 40 tahun ke depan agama Islam di Indonesia iso berkurang meneh prosentasene. Bahkan suwe-suwe iso entek. Kula mboten meden-medeni. Karena nggak ada jaminan kalau agama Islam akan tetap ada di Indonesia. Quran niku mboten nenten sing nerangno nek Islam selalu ada di Indonesia. Hadis nggih mboten wonten sing jamin nek Islam selalu ada di Indonesia. Memang Islam iku dijogo karo Gusti Allah. Kita wajib yakin bahwa agama Islam dijaga oleh Allah. Tapi kan nggak ada jaminan kalau Islam selalu ada di Indonesia. Kathah Bapak Ibu, negara-negara sing biyen niku Islamnya besar, sakniki telas. Wakeh negara-negara sing biyen penduduknya mayoritas beragama Islam. Sakniki kantun sekedhik penduduke sing agamane Islam. Ya Allah. Kula paringi contoh wes. Spanyol, jenengan ngertos Spanyol. Kulone guyangan. Rapal piye langganan kok. Spanyol niku mbiyen negara sing penduduke paling kathah beragama Islam niku. Ten Spanyol penduduke mbiyen kuatah agamane Islam. Dan itu dibuktikan dengan situs-situs sejarah ten kene Spanyol, peninggalan-peninggalan budaya Islam. Islam pernah sukses membangun peradaban di sana. Kathah ulama-ulama besar yang lahir dari sana, termasuk sing ngarang kitab Alfiyah Ibnu Malik sing dipelajari santri-santri ten pondok. Meh sedaya pondok Indonesia ngaji kitab niku. Lha niku sing ngarang wong Spanyol Bu, namine Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Sakniki
telas Islam ten gene Spanyol mboten wonten 2%. Padahal biyen paling kathah Rusia. Lho Rusia niku biyen penduduke sing Islam kawathah. Azerbaijan, Turkistan, sampai wonten Imam Bukhari sing ngriwayatne hadis-hadis lek jenengan pireng Mbah Yai dawuh rawahul Bukhari. Hadis ini riwayat Imam Bukhari. Rumangsamu Imam Bukhari tanggamu kuwi. Bakul seblak kuwi. Iki Imam Bukhari perawi hadis. Lho sakniki malah dadi negara komunis. Cobi. Wis nek Eropa kadohan sampean yo. Sing tanggane sampean ae. Filipina. Negara Filipina niku biyen penduduke sing paling kathah beragama Islam. Mulane ibu kota Filipina kuwi jenenge Manila. Asline bahasa Arab kuwi fi amanillah. Saiki entek Islam no Filipina. Kantun sekedi itu saja sudah diintimidasi terus. Loh kenapa? Tenggene negara-negara sing biyen penduduke kuwatah Islam, saniki kok do telas. Ternyata sebab masalah pendidikan anak-anak kurang diperhatikan. Ten Spanyol, Rusia, ten Filipina niku mboten enten madrasah-madrasah diniyah, mboten wonten TPQ. Terus kegiatan-kegiatan keagamaan kemasyarakatan ten mriku mboten enten. Ora enek majelis zikir, manakipan, istighosan, yasinan, tahlilan, pengajian, ora enek. Jadi no Filipina iki ora enek berkat. Jajal sampean rono nek ora ngandel golek berkat, ora ngarah petuk sampean. Ora ngira petuk wong ning kono ora enek manakipan, yasinan, tahlilan, pengajian ngene iki ora enek. Ora enek berkat, mulane Islam entek. Indonesia iki kapan wis ora enek berkat, Islame iso entek. Lah nek aku nek ditakoni, kapan Islam habis di Indonesia? Kalau sudah tidak ada berkat. Selama masih ada berkat, insya Allah Islam akan tetap jaya di Indonesia. Hidup berkat. Nih, ngene iki mbok anggap sepele berkatan-berkatan. Kuwi perekat agama kuwi. Ngandel to? Wes maju ket mengiki. Kok jenengan ketinggal sing mriku mboten ketinggal. Wes. Nah saiki ngene. Ya wes tak turuti. Saiki ngene. Nyapa to? Islam ki kok isok berkurang karena kita dihadapkan dengan 4 musuh. Dawuhe Kanjeng Nabi, lil mukmini arba'atu a'dain. Wong mukmin kuwi dihadapkan dengan 4 musuh. Iki sing garai ngenteki agama Islam. Musuh 4 iki lho. Lah kula sampean kudu ngerti musuhe iki sapa wae. Kudu ngerti. Wong urip iki kudu ngerti ndi bala ndi musuh. Nek ora ngerti ya kacau ya. Padha karo wong bal-balan. Wong main bal-balan niku Mas, kudu ngerti ndi bolone ndi musuhe. Main bal-balan kok ora ngerti bolone, ora ngerti musuhe, ya muser ae apa maneh ora ngerti incere gawang. Lah kula sampean iki dihadapkan dengan 4 musuh. Sapa wae? Siji, mukminun yahsuduhu. Wong mukmin sing hasud, wong mukmin sing drengki. Loro, wa munafiqun yabghaduhu. Wong munafik sing benci. Telu, wa kafirun yuqatiluhu. Wong kafir sing merangi pengen ngenteki Islam. Papat, wa syaitonun yudilluhu. Setan sing nyasarno. Bayangane wong ngepeh. Musuh 4 iki sing paling abot lak setan to nggih. Padahal mboten. Dari 4 musuh iki, setan niku paling enteng.
Musuh sing paling abot iki ternyata mukminun yahsuduhu. Wong mukmin dhewe sing drengki, hasud, iri, perjuangan-perjuangan agama Islam sing buyar. Mboten gara-gara setan. Kathah lho perjuangan Islam sing bubar. Mboten perkara wong munafik, mboten perkara wong kafir, tapi ya gara-garane wong mukmin dhewe sing hasud. Wong ana jamaah tahlil lho iso bubar. Kuwi ora kok gara-gara wong kafir, ora gara wong munafik, ora gara-gara setan. Ya gara-gara anggotane dhewe sing mutung perkara wis ra didadekno pengurus. Nggih biyen tahlilan ya rame aku sek melok. Saiki aku ora didadekke apa-apa ya kendo aku. Wong-wong ya tak penging melok tahlilan. Buyar saiki. Nggih. Ana madrasah lho madrasah. Bubar yo gak gara-gara wong kafir kok. Madrasah buyar yo gak gara-gara wong munafik, gak gara-gara setan. Ya gara-gara mantan penguruse, mbiyen dadi pengurus terus wis gak didadekno pengurus, terus purek, terus mutung. Akhirnya anake wong-wong ora oleh sekolah rono. Enten mboten ngoten niku? Mesti enten, cuma iki wonge ketoke ra teko iki. Nganti salat jamaah ning masjid sepi buyar ya perkara ngono iku. Wong sing wis ora dikeki jadwal khutbah. Aku ora tau dicekeli teken kok. Aku ya saiki ya males aku, gah aku salat nang masjid wis ora didadekne apa-apa. Sing garai ngono kuwi malah tantangan kuwi. Tapi ki ya wonge ya ora teko. Teko. Ya wis teko ya wis ora usah dikandakno. Mesake. Bu. Lah wong mukmin sing hasud niku ya paling abot wong ra ketara. Diarani musuh kok bolo dhewe. Diarani bolo tapi nyatane kok ngerusak. Ngono lho, Bu. Angel ngadepine. Karuan nek wong kafir kan wis karuan cetha ketok mata. Niki bolo dhewe kok. Ya Allah ra digatekno aku. TPQ asale Jaya Maju iso dadi buyar. Ora mergo setan, ora mergo wong kafir, ora mergo wong munafik. Ya mergo tanggane dhewe. Kadang-kadang ya gara-gara wali murid. Ana ngono ku wali murid sing dadi provokator. Anak iki pokoke wonge jilbabe coklat. Tukang provokator. Nomor loro, wong munafik sing gething. Bapak Ibu nun sewu nggih. Wong munafik iku yo wangel Bapak Ibu. Jenengan eling. Sing nyusahno Kanjeng Nabi zaman biyen. Wong munafik. Soale wong munafik iki nang ngarepe Kanjeng Nabi ngetokno Islame, tapi lek ning mburine Kanjeng Nabi duwe rencana jahat, pengen menghancurkan. Wangel. Lek nang ngarepe kaya-kaya Islam, tapi di belakang ngetokno kafir. Iki yang wangel. Jarene wong-wong serigala berbulu domba. Nek wong ngepeh ngarani welut kecemplung oli pisan. Welut wis lunyu sek kecemplung. Masya Allah angele cekelane. Bapak-bapak, ibu-ibu, katik zaman Kanjeng Nabi kepalane wong munafik ku jenenge kaya jenenge kiai. Sampeyan ngerti sapa? Ketua Umum Pengurus Pusat Munafikin. Ku jenenge ki Abdullah bin Ubay bin Salul. Lu jenenge kaya jenenge kiai. Karowan misalnya jenenge Karman atau Karmin ono cetha ya. Jenenge ki Abdullah. Ruwet. Nomor 3.
Kok iso lagi munggah le. Nomor telu, wong kafir sing merangi, wong kafir sing pengen ngenteki wong Islam. Wong kafir sing pengen ngenteki wong Islam iki ya bahaya. Wong kafir niku nek ape ngenteki Islam, mboten diperangi secara fisik, mboten. Soalnya wong kafir iki ngerti, wong Islam kok dilawan secara frontal, secara fisik malah ndadi. Orang ngira kena. Wong Islam kok dilawan secara fisik malah dadi ngene iki misale yo ana peraturan seluruh warga desa Ngepeh dilarang menjalankan sholat Jumatan di masjid. Yakin wong sak Ngepeh do nggo celurit, nggo pentungan. Demo sapa sing wani nglarang Jumatan? Geruduk. Padahal sing do nggo celurit, nggo pentungan wong ya ora tau Jumatan. Wong Islam ora kenek diperangi secara fisik, malah ndadi. Bapak Ibu sing pun radi sepuh jenengan kemutan biyen nate enten zaman napa ninja, tasih eling jenengan. Lah kiai-kiai diculik, diancam, dira karo-karuan. Iki semangate wong Islam tambah ra karo-karuan kok. Sing ora asale ora banser macak banser. Lho nggih to? Sampai aneng mantu sak maratuane padha bansere. Zaman ninja kae le. Semangate wong Islam tambah luar biasa kok. Ayo kita tunjukkan bahwa kita umat Islam tidak gentar. Wong Islam ini dilawan secara fisik malah ndadi. Lah piye carane menghancurkan Islam? Cara melemahkan Islam diserang lewat budaya. Anak-anaknya orang Islam, generasi muda Islam, anak-anak Islam dijauhkan dari nilai-nilai agama Islam, dijauhkan dari Al-Quran, dijauhkan dari ngaji. Ngono kuwi carane. Lek sing tuwa ora diserang, lapo wis tuwek kok dilungkas oek kok. Sasarane iki remaja dan anak-anak. Lek wis sepuh-sepuh kaya jenengane dijarke wong dilungkas ya oek. Lho kok nek sing tuwa-tuwa sing agamane Islam kuat wis do mati, remajanya lemah, anak-anaknya lemah, Islam akan mudah dilumpuhkan. Hati-hati. Saiki le, Bu, kula sampean niki lak wajib ngenalno ten gene anak nang keluargane Kanjeng Nabi. Ramane Kanjeng Nabi, ibune Kanjeng Nabi, mbah-mbahe Kanjeng Nabi asmane sinten? Putra-putrine Kanjeng Nabi asmane sinten? Putu-putune Kanjeng Nabi asmane sinten? Paman lan bibike Kanjeng Nabi asmane sinten? Lho kula jenengan nak wajib ngenalne ten anak-anak. Tapi cobi saiki anak-anak sampeyan tekono. Nak bibike Kanjeng Nabi namanya siapa saja? Rangira iso jawab anakmu. Nak sebutkan kakek-kakeknya Rasulullah ke atas namanya siapa saja? Ora hafal anakmu. Dosa sampean. Tapi anakmu tekono. Nak bojone Raffi Ahmad jenenge sapa nak? Engko anake jenenge sapa lah apal anakmu. Soalnya gerangane ya setel. Sampean sek kelingan to biyen sampean sek cilik iki bapak-bapak barang iki, Pak Lurah barang iki cilik iki ngapalno wujud kidam bako mukhalafatun lil hawa disi sifat 20 diapalne aqaid 50 diapalne. Saiki anakmu jajal kon ngapalne. Ayo. Bu. Sampeyan sik eling apa ora? Biyen nangger bar magrib budal no langgar nggo ting nggo oncor delumukan. Terus dibaan berjanjen rame no masjid musala lagi angger malam Jumat malam Senin. Urung ana listrik, speaker nganggo akeh sik suarane bindeng-bindeng. Ya Rasulullah salamun alaik taroret. Saniki lho wis mulai sepi ngono ku dibaan-dibaan no langgar no masjid.
Mulane ya alhamdulillah iki terus nek grup-grup hadroh ngene iki ngajak sampean sholawatan. Nek ra ngene buyar. Sampean biyen sik cilik ngono wis ditukokno turutan ambek wong tuane. Engko nek wis turutane khatam munggah Al-Qur'an, nggih to? Anakmu lho saiki cilik-cilik cekelane HP. Aku takon, anake sampean ki akeh ndi lek nyekeli Quran karo nyekeli HP? Akeh ndi lek maca Quran karo mentelengi HP? Luweh manut ibune napa HP? Luweh ngandel bapake napa HP? Ya ngono kuwi. Dampak kuwi. Niku contoh sederhana mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus nggih musuh sing nomor papat setan sing nyasarne. Bapak Ibu, setan ini rumangsane sampean musuh paling abot. Mboten, setan niku paling enteng. Sampean pengen ngalahno setan niku gampang. Iki pengakuane setan dhewe. Setan niku kapan diwacakno ayat kursi melayu ngibrit wis nyosop setan dhewe sing ngaku ngono kuwi. Lah nek wong mukmin sing hasud, wong munafik sing gething, wong kafir sing musuhi mbok wacana ayat kursi ya meringis ra apa-apa nek gak mbok antem kursine. Ngalahno setan iki gampang kok. Lah mulane kula niku kadang-kadang mikir lho, lah iya wong salahe menungso sing dadi tersangka kok setan, sing dadi sasaran kok setan. Apa-apa ino sing dienggo pancalan wak setan. Kayak nek wong mendem kae jere ya mergo godane. Nek wong nyolong kae jere ya mergo kalah karo. Nek wong zina kae ya mergo gara-gara. Ya aku meneng-meneng sering lho Bu, aku mesake setan aku. Asli aku mesake tenan kok. Oh setan iki ora melok ngrasake kok. Setan iki ora melu ngrasake, tapi dadi sasaran, dadi tertuduh, tersangka. Padahal ndekne ora melok ngrasakne. Ana wong korupsi kae sing disalahno ya setan. Padahal srepes sak seteng gepeng setan sama sekali nggak ikut menikmati hasil korupsinya. Tapi sing disalah-salahno ene wong mendem kae jere ya gara-gara padahal setan iki sak tetes lho ora melok ngombe. Blas. Ene wong zina kae jere ya gara-gara padahal setan babar pisan ora metingkring. Ya ora melok kok. Setan iki cuma bisiki tok. Alladzi yuwaswisu fi. Nah, setan iki mek ojo-ojo tok. Nah mendem gak mendem rawani ora lanang, cah lanang kok rawani mendem. Terus wonge lah kok mendem tenan. Ngono ku setan nemu, yes, berhasil. Ndekne gak melok mendem blas, gak melok. Tapi dadi tersangka. Ya ngesakno to. Cake. Lah iya aku mikir angen-angen mek ngono tok ndek iki saleh mek ujug-ujugi tok. Tapi dadi tersangka. Kayak nek wong korupsi oleh miliaran triliunan. Setan yo mek ayo ndang dikorupsi aman-aman. Wis to Pak Lurah, aman-aman Pak Lurah. Ngono Pak Lurah. Umpamane niku. Alah aman-aman Pak Lurah. Ra nek sing ngerti, Wong bantuan desa wis nggone tangane pemerintah desa kok. Wis to sampean apa jare sampean iki? Dhuwit iki malah dianggap aku setane. Iki contoh yu. Lek setan iki mek ngono tok bisiki tok ning Pak Lurah. Mek bisiki, wis to Pak Lurah, wis dhuwit iki apa jare sampean wis. Perangkat-perangkat iki manut sampean kabeh. Apa maneh masyarakat ora enek sing ngerti, wis to apa jare sampean. Aman. Kapan maneh mumpung sampean sik dadi lurah. Engko lek sampean wis gak dadi lurah, ora enek kesempatan ngene iki. Lah kok akhirnya Pak Lurah bertindak tenan. Setan mau yes berhasil.
Setan itu gak melu ngrasakno babar pisan. Ngono. Kula namung contoh Pak Lurah. Loh, yuk sekaligus ngelingne. Soalnya saiki wis kathah lurah sing nganggo rompi warna oranye. Dana desa niku lho Pak Lurah, peruntukannya apa saja, kudu jelas. Kadang-kadang lurai lho gak melu-melu. Sing nakal lu perangkate anak buahe. Kadang-kadang. Loh, contohnya penyaluran PKH, BLT, contoh niku misale. Contoh. Ayo ora trimo ngadeg ayo. Wong aku nggih contoh. Lho Pak Lurah kadang-kadang mboten nderek orang ngerti kok. Sing nakali malah perangkate anak buahe. Tapi apa-apano penanggung jawabnya kan Pak Lurah. Wong Pak Lurah ya tanda tangan. Lu kuwi masalahe Pak Lurah. Pertanyaane lurahe oleh pirang persen kan kuwi pertanyaane. Lu kula ngelingne kula. Ya genten ngelingne make nek kula salah nggih Pak Lurah sing negur ngelingne kula. Ngono lho, Bu. Kok mbok keploki? Pak Lurah ngapunten, kuwi sing arep-arep tapi ra entuk jatah ya kuwi wonge. Kowe ora usah gatekke Pak Lurah, ora usah gatekke wong biyen ora milih sampean kok. Kale wonge kale kudung. Ayo kae lho wonge lho kae le. Pak Lurah mboten ngoten pikirane. Mbok biyen milih, biyen ora milih beliau namanya demokrasi. Saiki warga ya dipadakno nggih Pak Lurah nggih. Kok guyu to Pak Lurah? Pak Lurah ora mikir ngono ku mbah sampeyan biyen milih beliau mbah ora ndukung beliau wis ora dipikir mbah Pak Lurah. Kabeh wargane demokrasi selesai. Sing dipikirke piye bangun ngepeh iki lebih maju, piye masyarakate sejahtera. Ngono ora ketinggalan karo desa-desa liyane. Ngono ku lho Bu. Wis senenge nek dilem. Ya ngono kuwi Pak Lurah. Ngoten niku. Wes. Terus sampean ki yo ngono kok. Kok iso jame cepot barange. Astagfirullahalazim. Wes niku, dadi mikir pendidikan niku mikir nasibe agama. Nomor loro, mikir pendidikan berarti mikir nasibe negara. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, negara niku kula sampean ki rada lucu, rada aneh. Negara Indonesia ki negara paling sugih lho sak donya asline kalau kekayaan alam. Ora ana negara sing kaya Indonesia. Di dunia ini enggak ada negara seindah Indonesia. Wong-wong luar negeri niku do iri karo Indonesia. Sampai wong Arab ini ngarani Indonesia ku bid'atun minal jannah, cuwilane swarga saking indahnya. Orang bilang tanah kita tanah surga. Ya sing penak ora kata tongkat kayu ngono. Dan batu jadi tanaman, do jajal wae. Kayu dincepno lho. Ini gak ning Indonesia mosok enek ngono. Sampeyan tak kandhani. Tidak ada negara seindah Indonesia. Ribuan pulau, suku, budaya, adat istiadat, tradisi macam-macam. Paling indah Indonesia ini. Kekayaan alamnya paling banyak dan paling melimpah. Tapi aneh, kok sek melarat. Utangnya kok akeh Pak Lurah. Cobi. Kayu aneh toh. Wong negara niki kaya dengan sumber alam, sugih asline, tapi utange lho kok sak pirang-pirang. Ngono ku ya ora kok rakyate tok sing seneng utang, sampai tekan dhuwur-dhuwuran iki hobine ya utang. Lho nggih napa mboten? Padahal kekayaan alam kita itu Masya Allah. Nah iki mergo napa to? Pendidikan, balike nggih ten gene pendidikan, Bu. Saiki tak ceritani. Indonesia ini negara paling indah. Hutan Indonesia adalah paru-parunya dunia. Menungso niki
butuh ambekan sing dihirup oksigen. Lah produksi oksigen itu di tumbuh-tumbuhan, tanaman. Lah itu paling banyak itu dari hutan Indonesia di dunia ini. Sayang sekarang banyak hutan-hutan yang sudah gundul, kayune ditebangi, termasuk Nganjuk, Bojonegoro parah. Ya nemen wong tangga. Ya gara-garane wong-wong iki do salah ngamalno wiritan. Wong ambek kiyaine iki dikai wiritan kon ngamalno ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Nek maca ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu. Karepe iki ya hayyu ya qayyum macane ya kayuku ya kayumu. Akhire ya entek kayune. Aja nyalahno sapa-sapa nek saiki nanti banjir, tanah longsor. Nah wong hutane gundul, penyerap air, penahan gerakan tanah ora enek. Wong do gundul. Ya Allah, gunung Indonesia pakune bumi. Bumi ki mangkon nang dhuwur segara Bu asline Bu. Goyang bumi ki ora kenek dinggoni wong. Dipaku supaya anteng. Lah pakune gunung paling kathah ten Indonesia. Indonesia ini negara paling hebat. Halo? Lautan Indonesia adalah lautan paling indah di seluruh dunia. Ini enek saya ngomong laut paling indah itu laut Atlantik, laut Pasifik, niku salah. Masih lebih indah lautan Indonesia. Kok bisa? Ya, karena di seluruh dunia tidak ada lautan yang ditunggui Nyi Roro Kidul kecuali Indonesia. Loh, apa yang ada di dunia ini Indonesia ada. Kalau di Indonesia nggak ada, berarti ning donya ki ra enek. Wis ngono ae gampangane. Kapan ning donya iki enek, Indonesia duwe. Apa wong Australia membangga-banggakan? Kita punya binatang khas namanya kanguru. Indonesia yang duwe rumangsane ra duwe kanguru. Moro ana kebun binatang kae. Nggih. Komodo yang duwe, onta katanya binatang gurun pasir. Indonesia juga punya onta. Halo? Wong Arab ini membangga-banggakan ada tanaman dan buah mereka yang disebut dalam Al-Quran. Wattini wazzaitun. Buah tin, buah zaitun itu buah yang ada di Arab. Rumangsane Indonesia ran duwe. Buah tin di Indonesia bisa tumbuh, zaitun di Indonesia juga tumbuh, dan Indonesia lebih kaya. Bukan cuma wattini wazzaitun, wacipluani, wal juweti, wal keresi, wasawoi, wal katesi. Ora enek negara kaya Indonesia iki. Lengkap. Lah saiki tambang lho, hasil bumi, tambang-tambang paling banyak Indonesia, semuanya ada. Mulai besi, nikel, timah, tembaga, batu bara, emas, minyak dan gas bumi. Lengkap Indonesia ini. Lha iki rungokno to sayang. Lah ini karena lemahnya pendidikan kita, sehingga ngapunten yang punya kita tapi yang mengolah orang asing, sehingga yang mendapatkan keuntungan besar malah orang asing. Kitanya ya hanya mendapatkan cipratan-cipratan sedikit aja. Ngono lho. Kenapa? Ya karena kita nggak mampu. Iki balike nang pendidikan. Mulane ngapunten, mikir pendidikan berarti mikir nasibnya negara. Kalau sampean ki wajib lho Bu mencintai negara iki. Mulane Mbah Hasyim Asy'ari dawuh hubbul waton minal iman. Cinta negara, cinta tanah air itu bagian dari iman. Karena negara ini tempat kita berancek-ancek. Ancek-ancek iki bahasa Indonesiane apa? Berngadeg ya wis sak karepmu. Malah berngadeg. Lah iya, karena negara ini kan tempat kita menghirup udara, tempat kita meminum air, tempat kita makan, tempat kita sujud, tempat kita ibadah.
tempat kita menjalani kehidupan dunia, dan insya Allah tempat di mana jasad kita akan dikebumikan. Lo mencintai negara ini wajib, wajib. Sopo apa yang ganggu negarane awak dewe, kita pertahankan sampai titik darah penghabisan. Ngono. Mbah dirungokne mbah orang ini aku tiwas pertentangan. Iki yang paling penting kaitannya karo pendidikan. Nonggone ngepeh kene saiki. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe wong tua, mikir pendidikan berarti mikir nasibe putra. Ringkes-ringkes ae bareng ngene nanti dongani nang buyar. Ra melok urun ra usah cerewet. Apa cah kaya urun pira ae. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe wong tua. Bapak Ibu, monggo diangen-angen saiki. Kula sampean gadah anak, kuwi nambahi ayem apa nambahi susah? Sampean gadah anak kuwi nambahi bunga apa nambahi susah? Sampean gadah anak, anak sampean kuwi ndadekno sampean tambah mulya apa tambah ino? Tambah penak apa tambah rekoso? Anak-anakmu ki nambahi ganjaran to nambahi dosa? Anak-anakmu ki gampangne sampeyan mlebu swarga apa njlomprong sampeyan nang neraka? Lagek mulai mikir saiki, iki biyen apa sing mbok pikir? Kok saiki lagek lenger-lenger? Iya. Dek ayo do dipikir sing tenanan. Kula sampean gadah anak niku ndadekno bungah apa ndadekno susah? Ngapunten, saiki aku takok jujur, tekok jujur. Anakmu kuwi luwih sering bungahne sampean apa luwih sering nyusahne sampean? Samane jujur ora iso to piye? Lah nek bungahne kok mbok seneni ae, mbok omengi ae kae sapa kae sing mbok celathuk mbok omengi, mbok omeli kae, tau mbok sebeti bareng kae sapa kae? Oh, pake. Lek Ibu, ayo do diangen-angen. Kula sampean gadah anak iki ndadekno mulya apa ndadekno ina? Kula sampean gadah anak iki nambahi ganjaran apa nambahi dosa? Kula sampean gadah anak iki gampangne mlebu swarga apa gampangne mlebu neraka? Wis ngene ae saiki, nang donya sik, nang donya sik. Sampean gadah anak, anak-anak sampean ki ndadekne sampean bangga apa ndadekne sampean wirang? Akeh isine apa akeh banggane? Tenan? Coba kebanggaan apa yang sampean dapat dari anak sampean? Jal ngomong. Apa yang membanggakan sampean? Solehah? Piye solehae? Oke, saiki ngene wae. Lek sampean pancen wis ngaku bangga mergo anak mbok anggap soleh solehah. Nek lanang soleh, nek wedok solehah. Oke. Saiki aku takon, aku tekok jawab. Kapan ra jujur tak tinggal mulih. Melayu toh? Ngene Bu, anak solih solihah itu tandane ketika anak di rumah orang tuanya senang, ketika anak keluar rumah orang tuanya tenang. Beda dengan anak yang tidak solih, anak yang tidak solihah. Ketika anak di rumah orang tuanya susah, ketika anak keluar rumah orang tuanya gelisah. Mulai mikir gini, gak dijelasno ya ora paham. Wong kene ki ayu-ayu tapi alhamdulillah ngaku. Orang tuanya senang karena anak bisa berbakti. Ketika anak di luar rumah, orang tuanya tenang karena anak bisa jaga diri. Itu anak yang solih dan solihah. Jadi anak neng omah sampean ki senang. Mergo apa? Anaknya bisa berbakti. Bu, pun jenengan istirahat, kula mawon sing masak nggih Bu nggih. Ibu istirahat. Bu, mantun dahar mboten usah dikorahi Bu piringe, pun mangke kula mawon sing ngorahi. Bajune Ibu sing kotor pundi nggih kula sing nyuci. Anakmu yang ngono? Lah mau sing ngomong solekah mong sapa?
Terus esok ngono ku anakmu wis gelem masak, nyapu, terus ngumbahne pakaian sampean, badhe ngoten mandi, terus wudu, terus salat duha, terus maca Quran. Anakmu yang ngono. Kuwi orang tua tenang karena anak berbakti. Lah nek anakmu di rumah orang tua susah. Lah iya, permangan yo digletakne wong kon ngorahi wae kok ora gelem. Wong klambi kotor pating klimbruk ngene kaya ora diumbah. Wis ngerti nek mendung ya ning pemean kaya ora dientasi. Omah kaya ngene ya ora disaponi. Anakmu lak ngono to? Ngono kuwi solekah. Bantah saiki. Ayo ndang bantah saiki. Nek bangga-banggakno prestasine apa anakmu? Jal. Kathah pret. Bocah saiki. Mangkane Bu ngapunten kula akhir-akhir niki manggil anak-anak. Tak panggil. Yang saya tampilkan itu anak-anak yang punya bakat, punya talenta, punya prestasi agar menjadi inspirasi, menjadi contoh bagi anak-anak yang lain supaya orang tua itu kalau ngelihat ya Allah, aku muga-muga di anakku kaya ngono kuwi ngono. Nggih apa? Makanya ini anak-anak nanti kalau kira-kira sampean punya bakat apa naik silahkan monggo, nek apik, nek elek tak balekke. Gopo diunggahke? Wong diunggahke kuwi contoh nggo contoh kok. Lah trimo aku bang. Apa? Sarung. Bareng munggah. Arep ngapa le? Selawatan, Mbak. Ayo gendang selawatan. Ayo ndang ngono. Iwak bandeng ana iwak sepat. Lah kowe kok malah nyebutno nama-nama ikan to le? Ngono kok selawatane sing Allahumma sholli sallallahu ki selawat iki mau jenenge ya nyanyi. Apa elek? Aku ora ngarani elek. Kapan nyanyine berisi nasihat-nasihat, syair-syair berisi petuah-petuah sae. Ngono lho. Engko repe yo ngono pisan. Lontong tahu ana lontong sate. Lha kuwi nama-nama badokan kuwi. Kok iso selawatan kok lontong tahu ki le. Halo. Lah kowe meng gathuk-gathukke. Ngopo kok iwak bandeng ana iwak sepat? Mergo terusane percuma ganteng. Lah engkaro at kuwi, mula ngarepe digawe iwak bandeng ana iwak sepat. Kuwi ora kudu iwak bandeng ana iwak sepat, mbok ganti liyane ya kenek. Kudung ireng untune jepat. Percuma ya kenek ae to ya ngambek at. Bingung kowe. Ngono ae kok. Hei. Trimo ngono ae kok. Lha bocah-bocah tiwas diunggahno ya mek ngono-ngono. Ngono karepe ya kita gali potensinya di mana. Ngono lho Bu maksude kula. Sampeyan ra ngrasakne kok nek wong sing ora seneng kae. Oh saiki nek ceramah modele ngono kuwi. Dodolan sarung jere. Ya Allah. Aku ngono kuwi nek wis bar sak jam punjul, sak jam 15 menit, kadang sak jam 20 menit baru aku interaksi ambek jamaah, ambek bocah-bocah cilik-cilik ngono kuwi. Ceramahe wis bar suwe. Lah wong-wong yen ora ngerti ceramahe to, ndek ora nonton video full-e. Sing ditonton mek pas sing lewatno berandane dhek kan FYP terus to. Kowe ora ngandel tak antem degan pisan kok. Lah sing ditonton kan meng sing liwatno berandane ndekne cuplikan tok kuwi. Maka biasakan nonton video fullnya dong. Kita udah ngaji 1 jam lebih baru ngono kuwi. Dilok-lokne. Tapi saiki nyatane ya akeh sing tiru. Lho nggih napa mboten? Lah. Ngono ku sing ora ngerti jerene malah aku sing tiru jere. Ketara wong anyaran kuwi. Ndekne urung kenal dunia ceramah.
wong anyaran kuwi. Tapi ya ora apa-apa sih aku diarani tiru ya ora apa-apa, pancene urip niki ya tiru. Nah kula sampean niku dikongkon tiru Kanjeng Nabi, dikongkon tiru tatanane Gusti Allah. Lah ngono to? Ya kabeh ya niru. Selama barang niku sae, monggo. Salatmu ya niru. Apa karanganmu dhewe salatmu kuwi? Lah iya. Sedaya niru kesaenan wong pancene diparingi contoh kanggo ditiru ngoten lho ya. Wes iki lho gara-gara sing ngomong sarung mau lho. Gregetno. Kowe tak celuk tenan tak kon munggah kok nek ra iso apa-apa tak jongkrokne. Ayo munggah rene, munggah. Ayo. Arep tampil apa? Kowe tampil apa? Selawat apa? Selawat apa nak? Mudun, lungguh. Ya ngono kuwi to. Kak, anak-anak yang bisa pidato dan ceramah persiapan, munggah kok. Atau kalau tidak gitu yang bisa qiraah. Membaca ayat-ayat Al-Qur'an dengan pakai lagu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, yang bisa qiraah atau bisa pidato nanti dilatih diolah. Wes, sing ra iso nang mulih lagi nang turu. Wes. Ora apa-apa nang mulih nang turu. Saiki nanti tantangannya dua tadi, yang merasa bisa qiraah atau merasa bisa pidato atau ceramah. Wes sapa-sapa ndah aku ora usah katik nyuding kancane. Siapapun nanti. Saiki durung. Abah mau ngaji dulu. Wes. Kalian ojo rame. Engko nek masih rame, Abah ngongkon bapak-bapak banser untuk mindah kalian, pindah kono no kuburan kono. Timbangane no kene ganggu sing ngaji kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangke, kula lak ampun ngomong mangke to. Mangke nek wis wayahe tak panggil, nek dereng nggih dereng. Ngaji riyen, kula diundang mriki niku kan ngaji. Ngoten, dadi nuwun sewu. Sik tak terusne. Sampai tekan ndi iki mau aku. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe wong tua. Wes, sampean duwe anak iku tambah bunga apa tambah susah, ayo jajal diangen-angen. Nek anakmu betul-betul solih-solihah, ketika anak di rumah orang tuanya senang, ketika anak keluar rumah orang tuanya tenang. Karena orang tua sudah yakin anaknya bisa ngaji, anaknya berakhlak suci, anaknya bisa jaga diri. Ora bakal ono apa-apa karo anakku ora bakal aneh-aneh. Aku yakin mergo anakku wis iso ngaji, anakku imane kuat. Anakku ora bakal nglakoni aneh-aneh. Tenang orang tua, itu anakmu solih-solihah. Ayo saiki aku tekok, anakmu ketika di luar rumah, ngono kae sampean tenang apa gelisah? Ketika anakmu keluar rumah terutama anak wedok, ngono kae sampean tenang napa gelisah? Mesti pikirane bocah iki nondi metune karo sapa, engko nengeneng apa-apa Yahmine kok urung teko, engko neng ngono nglakoni apa-apa, engko neng aneh-aneh. Soale ibuke iki mbayangne kuwatir kaya ndekne mbiyen. Lah ngulane Bu, wis ngene Bu, saiki. Wis saiki wae ora usah mikir sok mben sik, saiki. Sampan gadah anak niku ndadekne sampean bangga napa mboten? Apa sing ndadekno bangga sampean? Misale anakku iki wis apal Quran 10 juz, bangga sampean. Anakku iki sik ayo diangen-angen, ngapunten. Ya Allah, wong anak api elek niku wong tua katut. Mulane mikir pendidikan niku berarti mikir nasibe wong tua. Sebab anak api elek wong tua katut. Nggih napa nggih? Anak api wong tua katut. Anak elek wong tua ya katut. Dijawab sing banter, anak polah bapa. Nah, yo ngerti toh sampean. Aktivitas anak itu berdampak pada reputasi orang tua.
Polahe anak iku ndadekno wangi basine wong tua. Ya Allah, ana anak neng sekolahe pinter, ranking siji terus, prestasine top, ngajine sregep, neng akhlake apik, karo wong niku ya sopan santun, tata krama, unggah-ungguh, maca Qur'ane ya fasih, lagune penak, sholawatan yo ngelik-ngelik, jan tata kramane apik, akhlake apik. Wong sak ngepeh lek ngomong, bocah kok apike ngene iki putrane sapa? Tibake kok anake Parno. Lah Parno yo neblek dodo kok. Anakku, ya anakku nek mlaku miring-miring ngene. Saking senenge sampai nubruk cagak listrik lho ora krasa. Anakku, bangga to. Jajal saiki bocah wis sekolah goblok, ngaji ra iso, ra duwe tata krama, ra sopan blas, bengak-bengok, gawe rusuh no desa senengane. Wong sak ngepeh lek ngomong, iki dlondonge sapa to ya ya. Didelondong-delondongne. Nggih napa nggih? Lah sakniki nek masalah anak niku sing paling prihatin soal tata krama kok Bu, soal akhlak. Sakniki akhlak sangat-sangat memprihatinkan. Leres mboten Bapak nggih? Lek wong anak biyen niku jenenge unggah-ungguh tata krama nomor 1 tenan. Sakniki Masya Allah langka Bu. Ya Allah. Jam 11 kok. Wes maneh, saiki nomor 4. Mikir pendidikan berarti Bu, wis dirungokno to? Ya mikir nasib anak. Wah akeh wong tua mulya ning donya, swarga ning akhirat perkara anak. Akeh wong tua sengsara ning donya, neraka ning akhirat ya gara-gara anak. Bu, somben ki ana lakon ngene Bu. Sidang pengadilan akhirat, sing disidang wong ngepeh. Iki lho iya, hakim pengadilan akhirat. Perhatian. Sidang pengadilan akhirat setelah menimbang dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, amal-amal perbuatan yang dilakukan selama hidup di dunia, dosa-dosa dan pahala-pahala yang dikumpulkannya, maka memutuskan wong ngepeh neraka. Iki contoh-contoh. Sampeyan wis candak cek karo malaikat apa diuncalne ning neraka, anak sampeyan teko. Malaikat, lepaskan ibuku. Lepaskan ibuku. Anakmu membebaskanmu. Bahkan anakmu membawakan mahkota surga untukmu. Dinggokno sampeyan gak sida neraka, digandeng anak mlebu swarga. Mergo anakmu apal Quran, faham, ngalim, ahli ibadah. Masya Allah. Tapi yono lakon ngene iki. Ki wong tua iki wis persiapan menuju surga. Di stop. Sik mandek. Anakmu nuntut kae. Lah kok anak iki keputusane mlebu neraka. Wong tuane wis persiapan arep ning swarga. Sik mandek kae, pake karo mae kae leren kae. Aku rapopo aku dilebokne neraka, tapi pake karo mae ya kudu mlebu neraka. Wong aku nakal ngene iki gara-gara pake karo mae ra ngopeni aku. Aku ora dikon ngaji, aku ora iso salat, ora diulangi kok. Waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila. Orang tuaku yang menyesatkan aku ya Allah. Maka kalau aku dimasukkan neraka, kedua orang tuaku juga harus masuk neraka.
Aku mau masuk neraka, aku gelem mlebokne neraka, tapi aku kudu hancek-hancek gegere pake karo make. Ayo, nduwiluk wong wedi ketoke. Rabbana atihim dhi'faini minal 'adzabi wad'anhum la'nan kabira. Berikan kepada orang tuaku siksa yang berkali lipat dibanding siksa yang aku terima. Ayo piye nek anak wis kadung ngono kuwi. Mulane ternyata kula sampean duwe anak kok bodoh niku haram, dosa gede. La yalqallaha ta'ala 'abdun bidzambin a'dhama min jahalati ahli. Ora ana wong mati nggawa dosa luwih gedhe ngungkuli dosane wong mati ninggal anake bodho-bodho. Gede-gedene dosane wong mati niku ndekne mati terus ninggal anake ning donya, anake bodho-bodho. Lha apa? Duwe anak bodho kok wong tuane dosa. Nggih, soale wong tua duwe anak kok bodho, kuwi wong tua padha karo meloro uripe anak. Wong tua padha karo nyiksa uripe anak. Wong tua padha karo nyengsarake anak. Mergo wong bodho niku uripe nelongso, wong bodho niku uripe melas. Sangka segi penggawean ae lho. Ora ana ceritane wong bodho kok dapat penggawean tingkat tinggi, gajine akeh, tunjangane akeh, bayarane gede. Ora enek. Wong sing penggaweane penak, penggaweane gampang, jabatane dhuwur, gajinya besar, pendapatane akeh, kuwi wong pinter. Nggih napa nggih? Nih wong bodoh niku ya penggaweane ya ndek-ndekan, kasar-kasaran ngono ku, dadi kongkon-kongkonan. Ino uripe, kena apa? Bodoh, kena apa kok bodoh? Wong tuane sing ora tanggung jawab. Lha niki nembe ten donya lho, Bu. Sik, omonganku nek salah monggo dibantah, kula siap. Wong nek bodoh niku nembe urusan donyane ae melas, urusan donyane ae nelongso. Nembe penggawean mawon lho, Bu. Orang ngira penggawean sing keren, mentereng. Penggaweane dhuwur, mulya, bayarane akeh, pendapatane akeh. Niki ngapunten, niki saya omong-omong masalah donya sik. Niku ya sing wong pinter-pinter, nggih napa nggih? Nek wong bodoh selawase nyambut gawe kasar. Nyambut gawe abot. Penghasilane sithik, uripe sara. Niki nembe urusan donya. Belum lagi urusan akhirat. Ibadahe piye? Wong bodoh karo wong duwe ilmu selamanya ibadahnya nggak akan sama. Weh tak kei contoh yang paling gampang. Ganjarane sholat kuwi tergantung sambunge ati nyang Gusti Allah. Nek wong pinter gampang nyambung ati nyang Allah, nek wong bodoh ora bakal iso. Wes, saiki ya, enek wong sholat. Mulai pertama niat bareng takbiratul ihram, Allahu Akbar, sampai terakhir salam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Atine kok sambung terus nang Allah, berarti ganjarane full 100%. Enek wong sholat mulai pertama niat bareng takbiratul ihram sampai terakhir salam, sambungnya hati nang Allah kok mau separuh, ya ganjarane 50%. Saiki enek wong sholat mulai pertama niat bareng takbiratul ihram sampai terakhir salam, babar bisa norai sambung nang Allah, 0 ganjarane. Ya lumayan gelem sholat ngono ae. Pokok syarat rukune dilakoni, sing batalno ditinggal. Ya sah salate lumayan, tapi ra entuk ganjaran. Mergo ra iso sambung karo Gusti. Lah supaya iso sambung karo Gusti Allah, kudu ngerti salat iku apa. Sing diwaca sak jerone salat ku artine apa, zikir-zikir di dalam salat iku maknane apa. Iku salah satu cara supaya iso sambung nang Allah. Lah nek wong bodoh, ya ora iso ndekne wong macae kadang salah, apa maneh artine apa, tambah ra ngerti blas. Mulane wong bodoh lho, najan nek salat gayane kaya kiai, Allahu Akbar, tetep zong. Paham ora? Loh, iki soalnya nggone lembaga pendidikan, makanya penting kula aturke ngeten iki. Diarani kok kereng banget. Ya pancen kudu ngene kok ora kereng piye. Engko sembrono. Wes. Ngapunten. Selawase wong duwe ilmu karo wong bodoh ki ibadahe ora padha. Kualitasnya jelas ora padha, derajate jelas ora padha. Gusti Allah dhewe sing dawuh, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma